Sesuk minggu dek, ayo tajak melu aku mlaku ning Purworejo. Kutha Purworejo dek, sakuleng ayu Jakarta. Kutane resik tur akeh tempat wisata. Mlaku ning Purworejo, pengen ngerti endahe kutha Purworejo. Kutha Purworejo dik, akeh sing kondang ning kono. Yang siramu melu dijamin ora kuciwa. Tenane ora percaya apa? Buktekke. Sing paling gedhe sak donya. ning endi wae Mas, tempat pariwisata. Kuat Seplawan, Pantai Ketawang, tekan Jati Malang. Yen ning Jati Kontal Mas, Melayani sing terkenal. yen nang Bagelen Mas, Sesuk tak tukok keduren. Duren apa duren? Ya duren to, karepmu ki apa? Sesuk minggu dek, ayo tajak melu aku mlaku ning Purworejo. Kutha Purworejo dik, sakuleng ayu Jakarta. Kutane resik tur akeh tempat wisata. Aku melu Mas, mlaku ning Purworejo, pengen ngerti endahe kutha Purworejo. Kutha Purworejo dik, akeh sing kondang ning kono. Yang siramu melu dijamin ora kuciwa. Sing paling gedhe sak donya. Ning endi wae Mas, tempat pariwisata. Kuat Seplawan, Pantai Ketawang, tekan Jati Malang. Yen ning Jati Kontal Mas, Melayani sing terkenal. yen nang Bagelen Mas, Sesuk tak tukok keduren. apa bener Mas, beduk kondang kaloka. Beduk Purworejo, sing paling gedhe sak donya. Ning endi wae Mas, tempat pariwisata. Kuat Seplawan, Pantai Ketawang, tekan Jati Malang. Yen ning Jati Kontal Mas, Melayani sing terkenal. yen nang Bagelen Mas, Sesuk tak tukok keduren. Sesuk minggu dek, ayo tajak melu aku mlaku
Purworejo Kutha Purworejo dik sakulon ngayu Jakarta Kutane resik tur akeh tempat wisata Aku melu mas mlaku-mlaku ning Purworejo pengen ngerti endahe kutha Purworejo Kutha Purworejo dik akeh sing kondang ning kono yang siramu melu dijamin ora kuciwa tenane ora percaya apa buktekke apa bener mas beduk kondang kaloku Beduk Purworejo sing paling gedhe sak donya Seplawan Pantai Ketawang tekan Jati Malang yen ning Jati Kontal mas nelayane sing terkenal yen nang Bagelen mas sesuk tak tukok keduren duren apa duren ya duren to karepmu ki apa sesuk minggu dek ayo tajak melu aku mlaku-mlaku ning Purworejo Kutha Purworejo dik sakulon ngayu Jakarta Kutane resik tur akeh tempat wisata mlaku ning Purworejo pengen ngerti endahe kutha Purworejo Kutha Purworejo dik akeh sing kondang ning kono yang siramu melu dijamin ora kuciwa sing paling gedhe sak donya ning endi wae mas tempat pariwisata kuat seplawan Pantai Ketawang tekan Jati Malang yen ning Jati Kontal mas nelayane sing terkenal sesuk tak tukok keduren apa bener mas beduk kondang kaloku Beduk Purworejo sing paling gedhe sak donya ning endi wae mas tempat pariwisata kuat seplawan Pantai Ketawang tekan Jati Malang yen ning Jati Kontal mas nelayane sing terkenal yen nang Bagelen mas sesuk tak tukok keduren sesuk minggu dek ayo tajak melu aku mlaku-mlaku ning Purworejo Kutha Purworejo dik sakulon ngayu Jakarta
kutane resik torake tempat wisata. Aku melu mas mlaku-mlaku ning Purworejo, pengen ngerti endahe kutha Purworejo. Kutha Purworejo dik akeh sing kondang ning kono, yang diramu melu dijamin ora kuciwa. Tenane Ora percaya apa? Buktekke. apa bener mas keduke kondang kaloka. Bedhug Purworejo sing paling gedhe sak donya. Ning endi wae mas tempate pariwisata. Kuat Seplawan Pantai Ketawang tekan Jati Malang, Yen ning Jati Kontal mas, nelayane sing terkenal. yen nang Bagelen mas. Sesuk tak kok keduren. Duren apa duren? Ya duren to, karepmu ki apa? Sesuk minggu dek, ayo tajak melu aku. Melu aku mlaku-mlaku ning Purworejo. Kutha Purworejo dik sakulon ngayu Jakarta. Kutane resik torake tempat wisata. Aku melu mas mlaku-mlaku ning Purworejo, pengen ngerti endahe kutha Purworejo. Kutha Purworejo dik akeh sing kondang ning kono, yang diramu melu dijamin ora kuciwa. Apa bener mas keduke kondang kaloka. Bedhug Purworejo sing paling gedhe sak donya. Ning endi wae mas tempate pariwisata. Kuat Seplawan Pantai Ketawang tekan Jati Malang, Yen ning Jati Kontal mas, nelayane sing terkenal. yen nang Bagelen mas. Sesuk tak kok keduren. Apa bener mas keduke kondang kaloka. Bedhug Purworejo sing paling gedhe sak donya. Ning endi wae mas tempate pariwisata. Kuat Seplawan Pantai Ketawang tekan Jati Malang, Yen ning Jati Kontal mas, nelayane sing terkenal. yen nang Bagelen mas. Sesuk tak kok keduren. Sesuk minggu dek, ayo tajak melu aku. Melu aku mlaku-mlaku ning Purworejo. Kutha Purworejo dik sakulon ngayu Jakarta. Kutane resik torake tempat wisata. Aku melu mas
Rejo dik akeh sing kondang ning kono yang siramu melu dijamin ora kuciwa. Tenane. Ora percaya apa? Buktekke. Sing paling gedhe sak donya Ning endi wae Mas tempat pariwisata kuat seplawan pantai Ketawang tekan Jati Malang yen ning Jati Kontal Mas melayani sing terkenal yen nang Bagelen Mas sesuk tak kok keduren. Duren apa duren? Ya duren to, karepmu ki apa? Sesuk minggu dek, ayo tajak melu aku mlaku ning Purworejo kutha Purworejo dik sakulon ayu Jogarta kutane resik tur akeh tempat wisata. Aku melu Mas mlaku-mlaku ning Purworejo pengen ngerti endahe kutha Purworejo. Kutha Purworejo dik akeh sing kondang ning kono yang siramu melu dijamin ora kuciwa. Sing paling gedhe sak donya Ning endi wae Mas tempat pariwisata kuat seplawan pantai Ketawang tekan Jati Malang yen ning Jati Kontal Mas melayani sing terkenal yen nang Bagelen Mas sesuk tak kok keduren. apa bener Mas beduk kondang kaloka Beduk Purworejo sing paling gedhe sak donya ning endi wae Mas tempat pariwisata kuat seplawan pantai Ketawang tekan Jati Malang yen ning Jati Kontal Mas melayani sing terkenal yen nang Bagelen Mas sesuk tak kok keduren.